Sinawi, gak meyakinkan. Gak meyakinkan. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Tas terangnya kula waos, kula iktidar bahwa wau mukadimah pun diwaca Mas Abdul Halim. Kula nyukani mukadimah kitab ini mun kula sinaoni dengan seksama dari berbagai percetakan. Terus, sampai kula ngerti inti cetakan sing salah mbek sing bener. Siji ya mergo rada pinter. Nomor loro niku saya punya kitabnya Isyuddin bin Abdi Salam itu banyak. Terus ketika polanya itu tidak sama, pasti ada yang salah. Isyuddin bin Abdi Salam niku digelari Sultanul Ulama. Kalau di wali ada Sultanul, itu jadi masif. Terus kula jek umur dawuh bapak, bapak kula niki Nur Salim riyen ngaos Mbah Dolah, di antara gurunipun Mbah Dolah niku. Riyen ora pati cocok wong tawaduk bapak. Florian gak eskal, ngung tawaduk gak cocok. Barang kalau muntuan nih, panjang ngung tawaduk, mau tanggung jawab. Kon mulang yura gelem, dan anong salah seneng yura karuan. Kon pengurus masjid yura gelem, kon anong masjid salah seneng yura karuan. Terus tawaduk zaman akhir tinggu menghindari tanggung jawab. Bukan jenengan mau jenengan, kon khutbah yura gelem. Barang kon khutbah salah kuroh. Kalau nanti di parani tiang nih kisah nyata. Gus khutbah buatan wasiat ditakwa sah nopo buatan. Ya sajane rasa, tapi kok nganti roh iku nak rasa sampean hasud iku ora mungkin. Mergo sak roh kula saleh-saleh iku nak khutbah nak Jumatan kok ngarep terus wiridan. Nak santri-santri sing setengah saleh iku teko nguri pas komat. Dadi kemungkinane sing roh detail iku rada hasud ta. Mulai rada ngamuk tamu memang. Nah niki cerita, nah niki cerita sinau kula pertama kangge kitab cetakan sing biru niki liyen niki sesuai riyen mbah mun nate maos kitab niki. Terus niki contoh-contoh mawon. Ini catatan-catatan kula ketika sinau Sajarahul Ma'arif. Dadi sedurunge kula populer nono kula sinau ngantos ngeten. Dadi sampean boleh bersaing, boleh. Niki kan urusan ilmu. Wasana lil muttaqin napa? Apa? Dadi nak hasud sing berperadaban maksudnya terus nyaingi sinau nggih. Nak seneng nggih sing berperadaban aja seneng tok salaman nyucup diwolak-walik. Ora gelem sinau. Terus warga nunut niku seneng ngel-ngelo kiai jene mboten seneng kiai tapi seneng ngel-ngelo napa? Kiai. Ngamale pas-pasan kepingine gaduli kiai. Ribet niku. Nah, di antara kelebihan beliau ini hormat Mbah Minan nggih sebagai ahli Quran. Kula niku gak jare wong akeh wis kecelok pinter. Niku wae kagum ambek Syekh Isyuddin bin Abdi Salam. Gigi kula pun kadung anggota ndekne ketuane sultan lho ulama ndekne wis raja kene gelem ra gelem anggota kan mun kuotane mun telas sing dadi raja mun niku mun telas. Begini simpelnya beliau cara memahami Quran. Misalnya babun misalnya kula beri contoh fi khidmatir rajul ahlahu bahwa seorang lelaki itu harus mengkhidmati keluarganya. Niku nak nyontokno sederhana. Misalnya iskola Musa li alihim kusu terus ini anas naral terus Nabi Musa ngendikan saatikum min habi khobarin au jazwati minan nar la'alakum tasallun atau berbagai ayat lah yang setema dengan itu. Istri saya kamu di sini saja, saya ngambil api itu. Dengan api itu mungkin kita bisa tasallun, bisa menghangatkan diri. Itu beliau mengebabkan fi khidmatir rajul ala. Jadi orang wong lanang ana kowe wedik sing blonjo. Kowe wis golek dhuwit iku gak Nabi Musa ora. Warga Nabi Musa ketika ada sesuatu yang ngambil peran beliau itu dibabkan fi khidmatir rajul ahla. Begitu juga ngrasani, ngrasani yo ana sing rada islami. Iku dibabkan faslun fin namimah lisul khibab bahwa adu-adu iku oleh melaporkan kesalahan orang lain itu oleh tapi demi kebaikan. Terus beliau dalil wajah rajulun min aqsal madinati yasa qala ya Musa innal mala ya'tamiru nabika liyaqtuluka ora ya adu-adu tapi demi supaya Nabi Musa selamat.
Misalnya ono wong ampe nyandet Gus Fatah, tak omong Gus Fatah, Gus. Maca hisib sik iki ampe disandet. Ngoten iku angsal kersane. Tapi nek sampeyan dadi wali ora usah maca wis ora mandi disandet. Misale itu dibabkan ada namimah. Di situ ada namimah karena si orang ini memberitahu Nabi Musa, "Innal mala ya'tamiru nabika liyaqtuluka." Ini orang-orang bermusyawarah mau membunuh kamu. Terus fakhrus innilaka minan. Itu dibabkan namimah. Tapi di saat yang sama ayat itu diulang, dibabkan faslun fil musaroah fi napa iku fi daf'i safidima. Dibabkan lagi. Bab bahwa untuk menyelamatkan darah itu harus tergesa-gesa. Dibabkan lagi. Waja'a rajulun min aqsal madinati yas'a, bukan yamsi tapi yas'a. Karena ini untuk menyelamatkan pembantaian atau pembunuhan, maka yang ingin menyelamatkan harus yas'a. Orang melaku sak obre tapi yas'a. Yas'a itu melayu, ada unsur kesusu. Nah itu hebatnya, jadi dari situ nanti sampean pinter diri, maksudnya jadi kata kuncinya itu di yasa. Akhirnya kita tahu, oh iya fafirru ilawo, masa apa jamaah melaku diceluk mitra dagangnya melayu, diceluk pangeran melaku. Makanya semua ayat tentang kebaikan fafirru ilawo wasa rihu, semuanya harus. Makanya saya itu mensyariatkan di pondok saya, nabi jamaah mbuh piro kadare kudu ana melayu nih. Giling-gilingan kowe tau untuk kuota iku ya melayu boten dadi. Jadi mulane ngaji mau kutang do melayu, ora pati seru niku kudu melayu nganti tiba dadi koyo. Karena memang perintah kebaikan tuh fafirru napa? Fafirru ilallahi wasariu. Nah, ketika orang yang mencintai Nabi Musa ingin Nabi Musa selamat, itu Quran redaksinya waja'a rajulun min aqsal madinati yas'a, bukan yamsi tapi jadi ana unsur si ayah kok ana melayune. Sebab itu tawafu yo pantese ana melayune. Sa'i yo ana sa'i. Nggo ana ben ana seru-serune. Maksude wis dadi kangen pangeran niku seru. Ora terus suante. Wis suante wonge gendut wis ratuk-tuk. Ini contoh-contoh cara memahami Sultanul Ulama Syekh Izzuddin bin Abdis Salam. Jadi sampean setelah ini nak maca Quran niku insyaallah tambah pinter. Yo kudu pinter. Nah, kemudian misalnya cerita bab seseorang itu boleh memuji dirinya. Jadi sama nanti kelebihan misalnya ireng banget kalau kembaran itu boleh memuji dirinya. Atau saat kelas paling istiqomah gak naik-naik boleh memuji dirinya. Paham ya? Itu boleh. Nak nyebut yuk dua tel. Kalau lagi gumun, mau kok pinter ingun. Bab dzikri rajul manaqiba nafsih. Bab seseorang menyebut kelebihan dirinya. Terus beliau cerita semua nabi pasti memaklumatkan inni lakum nasihun. Amin. Saya ini penasihat yang bisa dipercaya. Nabi Yusuf memaklumatkan dirinya inni hafizun alim. Jadi semua nabi itu, Nabi Sulaiman malah lebih seru lagi. Ulimna mantiqat toiri wa utina mingkul lisek. Aku apa sing ra duwe? Duwe kabeh. Bojoe kabare 100 wong itu akeh. Ana sing muni 1000 malah. Cerita dhisik mboten nunggu nang lakoni. Artinya orang-orang dulu itu orang-orang yang sudah selamat dari riya itu biasa ulimna mantiqat toiri wa utina mingkul lisya. Terus niki cerita kalau rian itu ya iskal lebih bangun lebih bapak senangannya kancana nung meliti-meliti karena kalau tua itu seneng kancana nung meliti mereka gak melas kalau rian mau meliti ini kalau bapak wakrab bangun akrab kalau ini ditonggok melarat meliti ini rakan tak tahu ya mbak sampai melarat kok tenang mawon lu melarat mbak suka bedanya apa mbak suka ya mangan sak piring warak aku ya sak piring warak. Wong sugih nak esuk didik 10 juta ora iso ngopi ya susah ku iso ngopi. Wis pokoke ndekne anggap padha mek sugih. Mletene ra karuan. Tapi justru iku ndadekno syukur. Kaya ketemu wong melarat melas wis ribet. Wong sak donya kok didik kabeh kecuali aku. Sak donya seneng kabeh kecuali aku. Iku ora tawa nduk uga syukur. Semalam aku lagi seneng sampean rapati iso ngaji lah go kitab. Aku yo. Anggap ae utawa wong-wong disirani kok gowo. Kitab ku cara Mbah Sahal wis gak masuk. Riyen Mbah Sahal ngaji Mbah Zubair syaratnya kitabnya kudu tau di sinaoni. Lho. Anyar ora regane tok. Ning mboten ngenyek ini fakta nih mboten itu. Nggih istighfar nggih monggo istighfar bareng. Astagfirullahaladzim. Terus riyen niki ijazahe Mbah Mun nggih ijazahe basah. Aku pinter. Ini dawuh basah tenan. Kowe ros babe aku pinter. Nggih kertas jenenganane kiai butune kiai aku yo santai. Umur ke basah niku sepupune Mbah kula.
Nek kula keluarga kajene keluarga, cuma kula kalah tuwa. Nek diutar-atur ngene. Jane iki padha-padha duri Mbah Mutamakin wong kalah tuwa wis gambar-gambar diatur wong barang apik guys, nurut mawon. Tetes bahasa hal niku pas ngarang Thariqatul Fushul niku disarang ketika ngaji Lubul Usul kalian Mbah Zubair. Aku di grup sing alime udah udi be aku. Beliau nyebut sekian teman. Iku kanca sinau. Terus dia murid sing tak nggo latihan mulang. Korban lah, korban di latihan. Terus ngaji Mbah Zubair. Dadi ngaji Mbah Zubair sakwise sinau be kanca sing setingkat yo bar mulang. Dadi ketemu Mbah Zubair itu ngaji yang ketiga. Yo pinter banget. Saman kan ora, alamane wis ora roh. Mok rogane roh. Wuh kadang gedur larang temen. Salamat rabarokah. Tapi wis lumayan. Akhirnya niku kula tiru dawuh Mbah Mun, kula niku maca kitab niku. Lha mboten iki spesial format Baminan kula cerita. Kena ngaji aku hak iku sinau se. Saiki sorogan niku gak mungkin. Kiai-kiai sibuk, santri ya akeh. Dhisik ku zaman Mbah Zubair santrine rung sebanyak saiki. Kowe sinau tahke, engko nek aku maca anggere wacana nem padha terus berarti kowe pinter. Misalnya nek Ibul Fa'il mbok waca jer sebelah kiaimu maca rofa. Kan keliru. Dadi kowe maca sik mandiri. Bareng mbok waca mandiri jebule Mbah Mun maca misalnya tajibu apa as-salatu ala kulli muslimin, jebule Mbah Mun ya baca gitu, berarti wis setengah pinter. Lah misalnya tajibu waca tajubu. Padane ku tajubu, padane ku yo jabut dakar ku padane apa? Putung ya. Yo kacake wis kathok. Lah misale terus diwaca. Engko misalnya sak kuras utawa rong halaman kan ketara sampean. Dari sak kuras salah loro, as berarti setengah alim kan. Sak kuras kok salah kabeh. Goblok banget. Terus tak separuh berarti Mbah Mun ilmune kacek 50%. Wis GR-GR sithik tapi seperti itu. Nah. Sehingga kue ngaji ku membawa bekal. Lan kula sakniki termasuk ngaos Fathullah. Kula nu sorogan Fathullah kalian Gus-gus sarang. Niku wani mesti kula riyen ngaos kalian Mbah Mun. Di ngaji ku biasa ditakoki Mbah Mun. Ya kula ge siap pancen sinau riyen. Nah, supaya sinau mantep golek kanca sing selevel. Kula riyen sederenge ngaos ben sinau be Gus Ufur. Putra-putrane ya. Riyen zaman bahasa Arab beberapa teman yang disebut. Maksudnya ini buatan nyindir, jadi sok pertemuan berikutnya kudu ngono, awas. Wis dijajahi jebule pancet. Kalau banget. Nggih, anggap nggih pokoke kalau pertemuan berikutnya kok tidak seperti itu berarti kriminal ya saksane nggih. Iki nggih berarti napa? Kriminal. Ya ilegal ya kriminal. Karena dengan cara seperti itu kita iso mandiri. Jadi sebetulnya zaman ulama dulu yang qiraah alasnya tidak hanya Quran, sekarang itu tinggal Quran. Yang qiraah napa? Alas. Lan ini kula ngaos kalian santri-santri niku tenggede Irsadus Sari ini wonten keterangan wa kana malikun ya'ba asyaddal iba. Imam Malik itu enggak mau sama sekali beliau baca kitab. Jadi muatok selama itu belum pernah beliau baca. Adal sing aran ndekne. Jadi nak njuk ngaji kudu dene sing maca. Nak ana wong njuk ngaji muatok iku kudu sing ngaji sing maca. Ana sing ngaji muatok 16 tahun, rong tahun roh Imam Malik maca muatok. Jadi sampai ngaji meruntus. Rebutan kok guri wong. Rebutan kok apa? Guri. Ngok-ngok ngarep kok maca lam tardiman ribet kan. Lha ngene ta Gus iki opo Gus lam tardiman dikulik ning kamus ya urip matine urip matine. Bab khae itu lam taro ra ning ali sapa mar'ah daman ing getek. Dene maca dadi sitok lam tardiman. Entek sorope Gus Salim entek. Sorope nganti nak kuning entek ya ora iso macane apa? Lam tardiman. Kula sing kecelok ngalim ora iso opo lam tardiman. Mosok Gus jenengan kamus berjalan ora panas. Lho kok malah nyalahno aku. Ngosok Gus jenengan kamus berjalan arah mana ke lam taro. Akhirnya sesuai dicek kitabnya gore kita. Jebule lam taro. Daman abrak ke lam taro. Asa repot kena. Kena amatir-amatir.
Dados kelebihane Sultanul Ulama sinten Syekh Sudirman Abdissalam. Itu menjadikan suatu itu mudah. Jadi kata Yas'a di situ itu kowe nek ape nyelametno wong, misalnya orang fakir ramangan, kalau hari ini tidak kamu kasih makan dia mati. Harus aja sak kobre aja sak ilinge, harus ada unsur apa? Nah, kemudian peristiwa itu diumumkan. Nah, itu khasnya beliau. Maksudnya diumumkan gini. Dari peristiwa Nabi Musa yang dinasehati mala'umin kaum Fir'aun, terus babul musaru'ah fil khairat. Jadi tidak hanya dalam konteks ikramul yatim atau itamu to'am, tapi di semua kebaikan harus ada unsur apa? Yasta, musaru'ah. Lalu orang ngaji terlambat, barang seramutu blas. Karena ada Musa, Sofyan As-Sauri itu jadi wali, ora krono wiridan sewengi-wengi sepuluh ibu buatan. Dekne iku asal usule dadi wali pertama, suwe-suwe yo wali suwi. Niku nak salat sedurunge adzan wis ning masjid. Wis semua ono tok. Ditakoki. Angger jamnya mene iku pangeran manggil. La takun kal abdis suwi, aja budak sing elek. Moro wae ngenteni diceluk. Wis ngerti majikan tiap jam 7 iku nyeluk. Lho kok tetep ora rono. Lah tapi nak guys ning kono lho wis setempe. Dadi kejegeman dadi kawula sing elek. Marane ngenteni di celuk, lu kan elek. Wis ngerti kayak ini nak jam 7 iku nimbali lu cek ae goleki wae. Kadang cek adus, kadang cek kopi. Lha iku tak dalem cak popo. Ya. Mboten iki mboten nyindir iki cerita. Lho kan lha nggih. Keluarga Kacir kan terkenal akeh waline niki cerita daftar dadi wali niku dimulai dari dong ya, setuju ya. Awas nak keliru. Jadi aku itu isin mbek pangeran. Wong griya mono diceluk kok ngenteni. Jadi kira-kira khayalah sholah itu Sufyan As-Sauri jape sampun Gusti. Nah kowe kan gak muni sami nawatono tapi jek angon, jek dagak. Malah harus muni ngene. Oh cucu kesadan. Malah nyalahno. Jadi ya mau berasar sik cucu kok wis maghrib. Jadi dianggap problem apa? Ibadah ora rai. Jadi wali itu sebetulnya jadi wali itu terutama cara berpikir. Ibadah badannya itu tidak mempercepat orang jadi wali, yang cepat itu cara berpikir. Melane dewi Imam Bukhari, Allah Ta'ala itu paling didelok cara berpikir. Melane itu juga yang menjadi pintere Imam Bukhari. Ketika beliau ngendikan kenapa kebenaran harus i'tiqadian bukan sekedar kaulan wa fi'lan. Li'anna wa ta'ala yakul walaki yu'akhidukum dima kasabat kulubukum fa'as nadal kasba ilal kulub. Jadi nak atimu ku salah berarti kasbumu ya salah. Jadi kulub itu dua kasbu. Bukti ini Allah ngendikan bima kasabat kulub. Jadi wong kudu ati ini. Misalnya Allahu Akbar. Memang pas iku kowe menyepelekan semua selain Allah. Lho kula niku pastine nggih rada dicerah, tapi nek ana nggon kok akeh wedene kula nggih biasa. Ora kok krana kula niku kendel mboten. Nggih ling-ilingan nek sing Allahu Akbar jenengan Gusti mboten hantu. Ben sawangane kendel. Itu orang-orang dekat Allah pasti begitu. Jadi Sufyan As-Sauri niku nak ditakoki jenengan kok mesti teko sederenge adzan. Aku iku isin mbek pangeran. La takun kal abdi suki aja kaya kawula sing elek. Moro wae ngenteni di jeruk. Ya misalnya tiap jam itu kayak juk gak enak kopi bujumu terus tiap gawe juk ngomong gua blokmu lo tiap jam itu kan kopi nak rata kongkon bocah kok goblok kayak gue mesti kayak gue lah nak malaikat tuh pikirannya koyok kue lo maksudnya gitu cerita berarti sing teko berada gue goblok abe lo muka-muka orang yang mau cerita misalnya muka-muka malaikat rako koyok kue paham gitu. Maksudku tekane malah pas kemarin. Malah agak sing masuk bisa dong. Jadi ini cerita, maksudku tapi itu carane dadi wali. Nah ora ya ora apa-apa. Tetep mukmin, tetep napa? Mukmin. Sementara ngerti ceritane dadi wali ini maksudnya. Jadi sampean pikir jadi wali itu terus ibadahnya paling top niku mboten. Sing tapi i'tiqadul qalbi atau farahul qalbi billah istiqnas billah niku tinggi. Ngene kata wali sing top disaingi wali sing nyaman be Allah. Masyhur cerita. Ada seorang wali yang tiap dalu ibadah jungkung istighfar semua.
sampai saking GR ini ya wali yang kayak saya itu sinten dijawab pangeran dengan alam kasus kira usah takok carane biar kira wali yo dijawab pangeran itu lo sing turu pikirmu itu sukargane setingkat gue kok sakit gusti jawab pangeran lucu gue gua menibadah gue mbak aku rodo wedi dan sama kira aku gue rapati apian gue mergo ngerti aku apian mulane turatu jadi saking yakini Allah gue apian. Jadi ra istighfar ya pengiran tetep apik wae ora pati tahajud ya apik. Dadi mok wajib tok sing dilakoni lho niku ya wali. Tapi aja tiru. Kena niru kan jenenge copy paste bajakan napa? Sing wali asli di pikiran ngono, nek sampean kan di pikiran ngono mergo napa? Bajakan. Iku sing ilegal iki napa? Kawi. Jadi dia nyaman dengan Allah, sange nyaman niku ibadah pas-pasan. Tapi mergo nyaman mbek Allah. Akhirnya waliku takok lima da ya Rabbi amina makri faroha adik ini merosok aku apian nanti tinggal turu tinggal santai mereka ngerti aku itu aku itu amin ngono sama kan aku biye tapi aku tiru lagi ini cerita ini buatan ijazah ini cerita ilmu buatan ijazah sama sekali enggak cerita ilmu kenapa cerita ilmu jadi ibadah itu dimulai dari farohul. Ini dari Sofyan Asori lagi wong fasek sing arep-arep rahmati Allah iku luwe apik tibang wong to'at sing di keyakinan la tunalu rahmatuhu illa bito'ati mergo wong sing terlalu to'at terus sawangane Allah ora bakal ngekek rahmat kecuali dekne to'at ora gambar pangeran sawangane pangeran radhi fadl gak di rahmat pangeran udah anggap transaksi gelem ngekek imangan adekne tahajud gelem ngekek imangan adekne istighfar. Zaman dia orang iso istighfar apa ramangan. Artinya gini kalau cerita bahwa kesalahan berpikir itu fatal. Maksudnya kesalahan berpikir itu ojo kok terus gua agak ijazah dari Gus Pak Abie ingin bocah orang pinter goblok iki. Betapa bahayanya salah berpikir itu natijanya itu betapa bahayanya salah berpikir. Mulanya lah itu termasuk pinter Izzuddin bin Abi Salam. Kenapa agama ini limangkana yarjuwa hawal yomol akhir ada kata yarju di mana ini nyata ono rojo terkenal bengis tiap wong salah ditangkap tiap disalah ditangkap kowe ora kober duwe yarju kowe ora kober di arep-arep tapi nganti wong di arep-arep ku mergo apa kowe sowan mbahmu mergo yakin disangoni kowe sowan kiai-kiai yakin dikai mangan lho arep-arep tok iku sedadekno berpikir yang baik. Mulane yarju penting. Kenapa kita rojak sama Allah? Karena Allah punya reputasi. Zaman aku cilik ora iso salat yo dikai imangan. Zaman aku urung ngapal alfiyah yo iso seneng. Zaman aku urung sugih yo dolanan layangan wis seneng. Artinya Allah punya reputasi bisa menyenangkan kita. Kemudian reputasi yang sama kita bawa sausé balik yo kita rojak ning Allah. Sausé tuwa yo rojak. Sampai ape mati hubungan kita bi Allah yo rojak. Dan nganti iso rojak iku bukti kowe biji Allah iku zat sing reputasinya tuh memberi. Lu rojak kowe kok ora iso. Wah suangke sombonge wong rojak kowe ora iso padha karo darani la khaira minka ya rabbi fala narjuka lu wak kriminal mulane agama iki limangkana ya juwa kowe ora iso maknane ngono nak gak wali ra yakin ra iso maksude sing wali Izzuddin sampean ora usah kesut mek kula sebut jasa Gus Pak wali tenan ta ora nak timbang kowe tetep dora aku yakin ini mboten urusan sombong urusan motivasi. Jadi kata limangkana yarjuwaha itu masalah. Maksudnya masalah sing kudu mbok lakoni. Ana wong nganti wani njuk ijazah badullah, mergo yakin kok dikeki. Njuk mulang basa-basa kula ulang, oh yakin. Basa nek usah ngaji mesti seneng. Ana wong njuk ngaji kula, kula seneng usah ngaji. Lu modal arep-arepmu bukti husnudzon, bukti kowe nganggep reputasine orang itu member. Kowe tau njaluk wong sing terkenal medhit ya, Jo. Gak pernah kan, mergo kowe yakin wong iku gak akan memberi. Artinya sekedar hubungan dengan Allah rojak itu sudah reputasi ubudiyah sing luar biasa. Lah di sini terus Sayyidina Umar ngendikan afdhalul ibadah intidharul farad, apa-apa ibadah pokoke ngenteni senenge. Wis ora seneng lah ngenteni ya pokoke. Kayak kowe elek lah sarep-arep ganteng suatu saat tetap ganteng. Carane piye mlebu swarga? Ora usah ning salon. Mlebu swarga langsung apa? Di bojo elek ngono, arep-arep terus suatu saat di bojo ayu. Carane piye? Mlebu swarga. Ngucu, ini serono bujuk judes, serono bujuk juk belajar. Anak kue wes bujuk muelek judes pun rokok bar. Selawas merah bakal dulu. Kartu mati.
Nah, kue maknani Quran itu koyok Syekh Izzuddin maknani Quran. Jadi limang kana yarju wa kok cukup waca tok. Kowe maca tafsir wis bener, yarju wis maca bener, tapi kira roh maknane. Maknane wong hubungan mbek Allah iku kudu ana yarju. Cara santri dhisik dolan ning kancane terkenal omong sata ya. Kelas wis wani lunga sangu sak umbalan. Saking matepe entuk apa? Entuk balen ya. Dhisik ngantos ngoten. Angger ana wong kok dolane nggonem sangu wolak-walik kuwi berarti terkenal medhit. Kate jali. Dhisik ku saking ana wong kok terkenal lomo sing dolan wani ramangan, ya wani ora sangu. Ya padha kita urip mbek Allah nggih ngoten. Ning donya ora sangu wis sewante. Di pangeran sing Rahman Rahim merayak lek santai. Sekolah ora tau buka ya santai. Jute sing ora munggah ya tetep urip lho. Sing ora SE ya akeh sing sugih. Pokoke untung. Ya iki setuju ya. Pokoke engko kira-kira ngajine model ngono. Ora usah urut kang ora khatam. Gak yakin wis potongan-potongan. Potongan gak meyakinkan. Mau niku guys, jadi kaidahnya gitu. Jadi lafadz itu biasa, tapi di bawah atau di apa pakai sentuhannya Syekh Izzuddin jadi luar biasa. Jadi kata yas'a tadi wajah arojulum min aqsal madinati yas'a. Artinya untuk kebaikan itu harus yas'a, gak boleh sak kober. Makanya polanya sama fafirru ilau. Fafirru melayu, maknanya melayu tak melaku? Melayu. Nggih mesti seru ya ben seru. Terus musyaroah wasariu ila maghfirah. Terus waliane juga diulang. Fa inna wa ta'ala dzamma tarikihi. Karena Allah itu mengkritik orang yang meninggalkan nasat, meninggalkan firon. Tarikihi jamak dzakar salim saka tarikan nasat. Terus dijamakno dadi tarikihi sing ninggal nasat, sing ninggal mayu. Iku inna wa ta'ala wasufal munafikin. Wong munafik disifati bi ketika salat wa idza qamu ila salati qamu kusala. Mulane kena ape ana komat kok mlaku, ana adzan mlaku bae kukur. Maca ayat wa idza qamu ila sholati qamu. Kowe mirip sapa jajal? Dadi nek ana kancamu mlayu bae kukur-kukur. Wah, kowe iku mirip iki sing aku fafirru. Lho iya kan ketika Allah Taala nyifati orang munafik itu gimana? Ketika menuju kebaikan kamu salah sak kobere. Sementara orang-orang lain basari. Dong ya. Jadi nanti lah kira-kira seperti itu di semua bab nanti Izzuddin bin Abdi Salam seperti itu. Jadi ya, semua kebaikan harus ada unsur firor. Kalau firor spring keto abet ya musaro. Sementing ojo sak kobri. Karena sak kobri itu sifatul munafikin wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Hasud ge ngoten. Misalnya kalau orang mukmin di bojo ayu sugih padahal raine wong mukmin iki elek misalnya. Terus kowe hasud ra oleh. Rawalahe mergo ciri utama munafiku intam sasum hasanatun tasukum. Intam saskum hasanatun tasukum. Ciri utama orang munafiku kalau ada orang mukmin dapat kebaikan dia galau. Terus wa intusibkum sayiatuhi. Rahu biyais kowe ngkon. Wih kok mirip aku. Munafik tulen iku. Lha sok kaya ngono. Pokoke kowe ngaji Quran nganti kaya ngene iki, napa? Dong ya, siap ya. Jadi sok pertemuan kedua wis do sinau guys. Ya sinau ne piye? Mangke disosialisasi. Bangune kaya kaya pilkada ya guys. Wis ya setuju ya iku ya, ijazah ngono. Jek ono waktu setengah jam, ojo suwe-suwe aku yo nganti pondok wis. Ben sampean dolime ra suwe-suwe. Nah, kalau ning ngene suwe-suwe berarti sampean dolime suwe-suwe. Terus niku jelas iki itu mboten niki crita niki bentuk sinau kula niku warna kula sinau. Dua kitab tak sinau sinten karena cetakannya beda. Kadang nggih salah kadang cetakan sing nah misalnya ini tak beri contoh nggih niki sing tak carikannya halaman sama. Nomor 228 misalnya nggih. Niki nggih contoh-contoh momen kalian sekaligus ngaji 228. Ini sekaligus ngaji langsung kalian nggih contoh polane. Nah, ini misalnya kan di faslun fi ikramil fuqara as-solihin.
Nggih fi ikramil fuqara as-solihin. Terus faslun nggih sami nggih halaman nggih. Napa benten? Wah, ribet iki kitab. Sitara. Saya aku di kitab akeh, tenang ya aku ilmu ku akeh. Nah, ini tak ganti aja contoh yang gampang ini yang tadi yang saya sebutkan fi dzikr rajul manaqiba nafsi 293. 293. Mungkin sami nggih. Sami nggih, ada faslun fi dzikri rajuli manaqiba nafsi. Orang itu boleh menyebut kelebihan dirinya sendiri asal niatnya aja sombong. Tapi memang harus disebut supaya bisa syukur. Ini kan jelas qala wa ta'ala hikayatan an Sulaimana ya yuhanna su'allimna mantikot. Ya yuhanna kan jangan ono sing diomongi. Oh, tidak hanya di hati ono sing diomongi wong Nabi Sulaiman ngendikan ya yuhanna. Wis jelas ono sing diomongi koyo kula ngomong jenengan kitab iki tak sinauni. Iku ora niat sombong ben sampean ngerti. Ngadepi wong sing wis sinau. Nabi Sulaiman ge matur, bab orang boleh menyebut kelebihan dirinya. Qala wa ta'ala hikayatan an Sulaiman wa ya yuhannas ulimna. Terus beliau ngendikan wa utina min kulli syai. Aku apa ae duwe? Inna hadha lahuwal fadlul mubin. Terus ana contoh meneh juga masih Nabi Sulaiman, fama atani ya Allah khairum mimma ataku. Seorang nabi pasti ngendikan wa ana lakum nasihun. Amin. Mulane guru-guru kok ora sing ngomong, ora ngeru wong gelem dadi guru kaya aku. Maksudnya padahal guru yang lebih baik ya banyak, tapi bendine syukur ben ngomong ngono-ngono. Ora ana wong apik kaya aku, wis ben muni-muni ngono lah, penting gampang napa syukur. Terus semua nabi juga ngendikan wa ansahu lakum wa a'lamu minallahi mala. Saya ini punya niat nasihati kamu dan saya tahu tentang Allah apa yang kalian tidak tahu. Kowe nganti mlete ngono sak enakmu, kok kowe ora pati kenal Allah. Aku kenal Allah apa yang kamu tidak kenal. Maksudnya ngerti ku tentang Allah jauh di atas kamu. Ya tadi nabi ngendikan wa a'lamu minallahi mala. Tapi ku ora sombong dikir rajul manaqiba nafsi. Kayak kula mbek jenengan tawaduk, ya tawaduk tenan. Kula niku mlete lah ning ngarepe pangeran tawaduk kula mbek jenengan. Dung sampean sing ngaji kok aku sing teko iku tawaduk aku. Ya iku jelas. Lan kula niku aku ngomong, kenapa Gus Bak kok mlete? Sak mlete-mlete iku tetep cara pangeran tawaduk. Wong aku sing di ilmu kok sing teko. Ayo takabur di gawe aku ayo. Ayo jawab. Ayo jawab. Wis temen aku lan nek sampean-sampean kok kula mun tawaduk Gusti. Ngaji Gus Bak nggih meneng encen ora paham. Dadi kiai sing gelem teko ngeten iki iku wis tetep poine paun tawadhu. Wong sing duwe ilmu kok malah sing teko. Aman-aman kok masalah. Terus ada lagi alam aqul lakum inni a'lamu minallahi mala. Kowe wis tak kandhani, aku luwih roh tradisine pangeran sunatullah timbang kowe. Kandhanamu kok angel. Ngaku nak inni a'lamu minallahi. Nah, iki zikir rajul manaqiban apa? Nafsi. Semua nabi juga mengumumkan in uridu illal islaha mastata. Aku nganti ngene iki kepengin kabeh ku apik. Wis kok guru-guru ning madrasah ning SD ning SMP ku apik. Karep kuwi mung apikno kuwi. Ora ngeru wong kuat dhewe murid kuwi. Jare murid ora ngeru wong kuat dhewe guru kuwi. Wis sak ngono-ngono las penting syukur. Kowe nak bojomu nak cerewet, ora ngeru wong lho sabar nyabari kuwi. Wong kok cerewet ngono. Jadi saya kata, orang geruang so nyabari di bujuk kiri kau yang kau. Langun itu jauh sape, sementing podo syukuri. Meskipun dengan cara aku tu rotok koyok sombong. Lu jenis zikur rojul mana kiba nafsi. Kau yang ngaji, orang geruang zaman akhir gelem ngaji. Senajan nong kok malaikat apa dune lari kau tanggung jawab. Hiburan. Terus waqala sallallahu alaihi wasallam ana sayyidu waladi Adam. Nabi wa terkenal wong paling tawaduk sak donya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ewa semono nggih ngendikan ana sayyidu waladi Adam wa ana awwalu man tansyaqqu anhul ardu wa ana awwalu syafi'in wa musyaffa wa awwalu syafi'. Adam faman dunahu tahta liwa'i. Jadi wong yo oleh asal nyata lho ya kok nang kowe ngomong ora anggere wong sama cek aku ya aku. Ya umume wong bener kowe salah.
Wah, coy, siapa gue baca judulnya salah. Ihya Ulumuddin. Nah, gue cara diterkep, iya no mudofila rufa bareng malas. Aku semua coy, ihya aku serah tahu salah. Mau coba apa? Ihya Ulumuddin lo. Lagi ulumu diwaca rufa, gue masalah. Kok no mudofila model anyar ini. Ya, tapi aku sudah dibahas. Kalau lah nak maca Ihya Ulumuddin. Melok ibu goblok bedane nak bedane nak kula iku ibu goblok nek iku goblok tenan. Maksude maca ngene iku nak wong alim, ya orang alim sinten mawon iku ibu goblok. Lah nek sing ra alim. Ngaji opo Ihya? Tapi wis dadi bahasa nasional. Rata-rata diwaca Rofa. Rofa. Rofa ya. Ya yes, alhamdulillah kok kancane akeh. Kulo seneng nak salah kancane akeh. Berjamaah. Ya dadi enak. Kulo niku. Kulo niku pancen nak teng kajian bagian yen biyut-biyut kulo tiyang kajian. Dadi kulo turunan Mbak Asnawi Sepuh terus Mbak-mbak kulo ngajine teng kajian, ibu kulo mulai alit teng kajian. Mbak Salali teng narukan kalian Mbah kulo. Terus mulane kulo teng kajian wis es. Kulo sewakno teng Mbak Sahal. Mbak Sahal seneng sangat teng namanya kolak itu dulu ya, ini kitab ilmu bayan semua. Di antara senengnya keber ngedikan itu, kalau jeeling, kau aku pinter aku, batin gua rasa bukan dari sekti, batin gua tak bebas, kau aku pinter aku. Sebabnya nopo aku yang mendingan, sawangannya ratri mohon. Iki kisah nyata nih. Sebabnya nopo ya, mbah. Aku lanjut melihat alit akrab basal, kau kau jeemut zaman basal tu sih. Ketua PBNU Jawa Tengah betul mobil coklat gitu biasanya teng naruhan kalian mbak ini nak dari kita pawon tiba-tiba kulo sebabnya apa mbak kulo lagi pinter kue pinter wakai tunggali mereka kitab bis gampang mondok di wesel ya aku serono wesel kitab angel nyileh kok ijo pinter gue hebat dari wesel mereka serapatin untuk wesel mbak selalu di rumah mbak Dula di rumah mbak kulo di rumah banyak pihak lah karena beliau gak diapa itu utamanya ke mbak Dula keluarga Kajen kita wis nyileh gak entuk pati entuk wesel aku tak bantah aku hebat kula zaman akhir fitnah e kathah aku ben sawangane iku ora kalah ngonten to ajane ora niat bantah niat tapi akhirnya basal sih iya yo nak ngono padha wae mena sakake maksud kok ana wong aku ngalime kok ora oleh kok sakake. Tapi ini cerita. Basal buatan pinter seperti ini cerita. Ketika nulis story Qotul Husul, niku ngaji kalian Mbak Zubair tadi. Niku naskah niku buatan dicetak. Piambake nyileh teng ibaripun jadi niku Kiai Mansur, Habibul Qayyum. Kiai Mansur gak ada naskah Nailul Ma'mul. Niku sih makanya basal cerita di mukadimah binus khotin khotiyah ghairi matbu'ah. Zaman niku Nailul Ma'mul dereng dicetak. Cuma Kiai Mansur gak ada naskah niku mergo abai Kiai Khalil Katibe Syekh Mahfud. Dan niku basa lu bolak-balik sarang lasem nyileh. Lu nyileh kok eling, kowe kita mbok go ngalor ngidul. Nak gak wong pinter. Nyileh lho, Gus. Nyileh. Lu balen nek nyileh. Lu nak ra wong bakat pinter gak iso lu nyileh. Bar iku dibalekno marang sarang. Lu kitab kowe duwe tukung negaya deh, cetakan paling larang sing apa? Sing putih kok sing larang jebule ning omah dakok dakok ruang tamu bisa tamu kabeh grogi ya sawane supaya ora tau napa diwaca nak cerita kitabku kuwi hebat kena apa kok hebat nak kena banyu iku ora apa-apa ora mutolak ae tapi amit amit kena. Ya dados wong dhisik pinter kuwi hebat ora duwe kitab mau nyileh kok pinter. Wong saiki ya hebat wong cobane ngene kok. Pinter. Nggih setuju nggih dadi ben-ben apa. Imbangi pak. Dados niki cerita cerita carane istidlale Syekh sinten? Isuddin bin Abdissalam. Mbon sederenge niki langsung niki sing sering kula waos. Niki nggih langsung niku halaman sebelumnya. Faslun la yutrakul haqqu li ajlil batil. Ya faslun nggih langsung sebelumnya itu 29 kali. Niki sing sering kula waos. Termasuk riyen kula nate nggih mohon kepanggih nggih.
Lha niki kula ben roh sampe nak sinau ku tenan. Niki kan tak tulis fil akhdar halaman segini karena saya itu punya kitab warna putih sama ini. Terus di kitab ini tak kasih halaman di kitab ini, yang di kitab ini tak kasih halaman di kitab ini. Pokoke sampean ora salah pilih lah sing mulang kula niku. Perkara niki kula tenanan sinau niku ora. Mboten niat sombong, ben roh sampe nak wong alim ya berat. Wah enak karek ngaji tuku kitab. Ngono rego larang sithik sambat. Amit amit tenan. Utang yo. Es kena. Kena wong dolem-dolem amatir wis. Nunggah. Nunggah. Sik isih kok gampang, gampang. Gampang dilupakan maksudku. Ora gampang bayar, gampang napa? Jadi bab sesuatu yang hak itu la yutroku li ajlil batil. Nggih kula menangi Mbah Maimun, nggih menangi Mbah Sahal, menangi bapak kula, termasuk kula pernah diskusi paling lama dengan Profesor Quresyab tentang ini. Jadi zaman akhir itu kan banyak maksiat, banyak aliran macam-macam, tapi semua kiai-kiai itu tetap tenang, tetap memaklumatkan kebenaran karena la yutrokul haqqu li ajlil batil. Kula jek emut bapak. Nah, wonten wong wedok mboten jilbaban ya go warung. Niku bapak itu marung. Ketika tak tanya, kenapa marung di situ? Jadi bapak, dia tetap punya sisi baik. Iku kepen adol gedang goreng, adol kopi, tetap tijar. Meskipun ada sisi yang dia salah, mungkin enggak jilbaban. Mungkin ada sisi salah. Maksudnya mungkin itu kita nganggep itu satu kesalahan. Tapi kan punya kebaikan, yaitu ini raka pengen nyolong, gak pengen menjual diri, gak kepengen mendapatkan uang yang tidak dengan jalan yang halal. Lain dawe bapak, kalau saya ingat, kita bisa hukumi salah perkara rajil bapak niku nyata. Ini golek halal itu ya kebenaran yang nyata. Kan awang ngapik tenan, ya bisa ngomong kebenaran, ya bisa ngomong kesalahan. Cik fasa yang ngomong salah, wong bisa ngomong kebenaran. Kadang-kadang kita akan melihat sisi salahnya tok, gak melihat, ini golek halal itu. Kalau ngaji ini kan ya sabit golek ilmu. Kowe rasa bakas tapi ora paham wis ora paham mula. Wong jenenge golek ya urung kecekel. Lan kula nate dikalahno santri gini. Man salaka tariqon yaltami sufihi ilman sahala wa la tariqon ilal jannah. Iku jenengan gak mlebu. Sing mlebu swarga sing yaltami sufihi ilman, sing golek-golek ilmu. Sampeyan wis kecekel dadi gak mlebu. Ucap orang ajar. Hadis itu kan hanya menjamin sing ijek golek-golek. Lah iya anak kiai-kiai kan sing wis sangsa. Kan gak ono sing yajidu fihi ilman, tapi napa? Wah, nang ngono ya menang santri. Paham kok? Akhirnya tak waras nganggo dalil wa innal alima la yastaghfiru lahu man fis samawati wa man fil ardi. Iku ora ono riwayat wa innal muta'allima. Sing wis kasil ngalim lagi dijalukno sepuro langit bumi. Nah, isek rong kasil urung mlebu. Ana cara kanjeng Nabi sik sugeng piye hadis kok digo tukaran. Ya iki dong ya dadi tetep prinsip la yutrakul haqqu li ajlil batil. Jadi kebenaran harus kita bela, kita jaga meskipun banyak kebatilan. Mulane cara Mbah Mun tuku lumayan. Kula aja eling Mbah Mun. Aku mau bareng ngaji ya. Zaman riyen sederenge usum PNS jilbaban. Aku mau bareng ngaji ya BPKK. Ya serokan bengesan. Ya tak ulang ngono ae. Kula aja eling. Lah kene opo yai kok jenengan. Lah iya kok ora gelem ngaji malah piye kapan. Wis dadi aku wis ngaji. Aku wis tuwa wae. Aku sing gak roh catet ora aku wis tuwa wae. Lah iku sing kias Ma'al Farid ku nak sing mulang kuwe. Tapi ada tambahan yang aku wis. Kok kira gelem mulang diulang ngomong aliran semacam-macam ke ya bengok-bengok. Mulang dikomentari ra diulang ya. Nah itu kan karena tadi kebenaran itu tidak boleh ditinggalkan hanya karena ada satu dua kesalahan. Iku la yutrakul haqqu li ajlil batil. Nah itu asbabil wuridnya gini ini rungokno riyen mengko kula waca. Sofa itu kan nama gunung. Marwah juga nama gunung. Nah di Sofa itu ada Isaf, berhala Isaf, di Marwah ada berhala Na'ilah, semuanya berhala. Nah karena sahabat itu punya kenangan itu dulu dipakai apa persembahan atau dipakai penghormatan para berhala-berhala ini. Kemudian ketika ada syariat apa sa'i ya garis istilahnya, syariat sa'i, itu mereka merasa salah. Loh, masa kita sa'i di tempat yang ada berhalanya seperti itu?
Maka pertama ayat turun itu fala junaha alaihi ayat tawafa bihima. Hanya dinafikan tidak dosa, enggak apa-apa. Karena taruhannya apa-apa. Karena sahabat merasa salah, enggak ada berhala kok kita pakai ibadah. Nah, mulanya kalau nak bahasa ana sa'i itu tawaf, karena memang di Quran sa'i itu dibahasakan tawaf. Karena ada unsur muter, makanya kalau di Arab itu dipaksa pakai fisik. Makanya syariat itu penting pakai fisik. Orang yang setar dari Safa di sini kan ke sini ke Marwah. Mau tidak mau dia ke sini karena jalannya hanya itu terus ke sini. Makanya ada unsur muter. Tidak di titik yang sama, Safa Marwah. Terus Marwah Safa itu tidak di titik yang sama. Ada unsur apa? Muter. Karena istilah Quran resminya ayat tawaf, ada unsur tawaf. Tawaf itu muter. Ya daripada kandanane angel di ring sewen. Maksudnya di fisik. Napa? Di ring. Jadi kadang-kadang syariat itu butuh ring ke perkara ini, nak gak di fisik kemblorot. Itu ya penting. Jadi memang. Nah, ketika perasaannya sahabat seperti itu, ternyata Allah tetap menyuruh tawaf. Sama misalnya di kota-kota kita jamaah kadang softnya tidak ideal. Misalnya berlanang wedok cacili atau wolak walik, mungkin itu tidak ideal dalam standar menemukan fadilahnya jamaah. Tapi kuwi yo terus darani fadilah hilang semua. Makanya di kitab Mizan Kubra diterangkan, ketika satu fadilah itu hilang, amin haitsu dzatuha, ya dzatiyah fadilah itu yang hilang. Jangan kamu katakan semua fadilahnya jamaah hilang. Lah nek ngono yo tuntas. Lho coba kita salah dalam jamaah kan macam-macam. Kadang diimami wong sing gak fasih. Kadang diimami wong fasih tapi medit. Wong samu sing salah ora fasih tok medit kuwi yo salah. Diimami wong ya fasih lagi fekih tapi mletene ra karuan. Iku ya salah. Wong syarate ideal wa imamu qaumin wa hum lahu radun. Setelah akra lulus, afqah lulus, Nabi masih bikin catatan wa imamu qaumin wa hum lahu radun. Dan imam yang suksesinya itu top. Konsensusnya men. Nah, nak nuruti polling berarti nak pengin imami misal kula mbek Gus Salim, Gus Fatah, polling sih. Suaraku kok 50, piro menang. Mergo syaratnya harus dapat suara terbang. Lah iku ape salat apa ape pilkada kan. Lah nak nuruti standar ideal kan ya umul qaum aqra'uhum likitabillah fa in kanu fil qira'ati sawa fa afqahuhum fa in kanu fil fiqhi sawa fa asanuhum sampai fa aqdamu hijrah. Lho iku wae terakhir cek wa imamu qaumin wa hum lahu radun. Jadi kan berarti harus diseleksi kan? Pilihan-pilihan. Tapi semuanya tidak seperti itu. Kau Nabi kadang ngendikan sallu khulfa mangkola la ilaha illallah sallu khulfa kulli bardin wa fajir. Nah ini penting ya, jadi la yutrakul haqqu li ajlil batil. Kula waca ya. Qala wa ta'ala inna safal marwata min sya'airillah faman hajjal baita wa i'tamara fala junaha alai ayyat tawafa bihima. Wa qala idza natitum la salati takhuduha huzwa wa laiba. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yatufu bil bait wa yusalli fi wa yusalli mun waqaf ya. Yatufu bil baiti wa yusalli wa fihi al asnamu. Jadi ketika Islam belum menang itu kan di Ka'bah kan banyak berhala dan Nabi sholat di situ. Logikanya nyuwun sewu kan koyok madhep berhala. Tapi nyatane Nabi tetap sholat padahal di situ banyak asnam. Wis kok kowe jamaah ning masjid padahal akeh wong ayu. Misalnya, ngono iki ana maksiat, nyatane kowe teko awal ya demi ndelok iku misale. Tapi ya ana taat wong moro jamaah. Gak misale sing ora usah munafik, misale sing ngaku-ngaku. Kan buktine nek traweh iku luwe akeh, kok wong ayu luwe akeh nara. Nara traweh kan gak pati akeh. Tuh ora pengalaman. Lah wa kana sallallahu alaihi wasallam yatufu bil bait wa yusolli padahal wa fihi al asnam. Zaman itu kan masih banyak. Artinya apa? Salat itu hakun, enggak boleh ditinggalkan hanya karena batil, yaitu adanya asnam. Kaya kula ngene iki mulang ku hakun. Ya ono sing ngaji karek, ra roh halaman. Ono sing ngaji wis ra paham bare kapan. Ora paham malah takok. Lho coroke dadi malaikat muangkel. Untung sampean gak malaikat. Malaikat tuh nak krungu kalimat la ilaha illallah senenge ra karuan. Sementara mudine suwi sing guri, bare kapan. Jare malaikat wong kalimat thayyibah kok takokno. Bare. Wong umpama selawase tak rungokno.
Tapi jari kuwi sampean karo rasane buta rokok buta ngopi. Malah debat mbek malaikat. Akeh gak sing ngaji wis ora paham arep-arep apa? Bar. Ya tapi meskipun wis ngerti ngono lah kiai ora oleh nglereni ngaji. Ngene jare Mbak Mun jogeman ge ngaji kepen pahamno santri demen kecewa. Pinter ku kersane pangeran, pokoke mulang sing tenanan kok pinter kersane. Ya alhamdulillah nyatane sing pinter ya ora akeh. Ya dadi jelas ya. Maca ya wa kana sallallahu alaihi wasallam bi yusuf yatufu bil bait wa yusalli wa fihi al asnam. Jadi artinya ya Nabi tetap sholat. Enggak nganggep aku gelem sholat ning Ka'bah nek serono berhala. Gelem jamaah ning masjid nek serono wong wedok-wedok. Aku gelem jamaah ning masjid nek ana sumbangan partai politik. Wah, malah tok kono barang. Aku gelem sholat ning masjid nek sumbangane murni halal tok. Bar saiki malah tok kono barang. Ngaji neh, Dul. Mana-mana. Mana. Mboten iki mboten fatwa maca kitab, lho, men ora usah tersinggung biasa wae. Hasut di koro. Kriminal. Ya, kriminal. Kula wau dugi jujuk teng Mbah Mutamakin riyen. Kok nak sampai sowan Gus Fatase kok keliru cara prosedur. Tapi ge sowan pisan tok kula mantur. Semono iki dudam putune jenengan, gak jane kula nggih putu tapi wong sekalah tuwa ya seneng urut. Dadi kula mlete lah saiki iku tetep tawadhu aku kowe. Eling-eling. Piye-piye aku sing teko. Kowe wis ngaji. Kiyaine sing kon teko. Oh wis tetep jeblok. Tetep. Bisa iso. Dadi jaman ketemu malaikat Jibril lu malaikat paling pinter. Dadi tetep ngerti langsung. Tawadhu ndi? Langsung menang kula. Kira usah GR bapak sedih wilu stop mana, gak bisa, tetep ngel-ngelok ya, iya, hiling-hiling. Mboten biasa mau rasa tersinggung biasa mau. Kalau ngomong ngono ben sampean ngerti, kadang kiai sama ane saya naik ternyata tawadu, sama ane dilak-diluk. Melete. Kita khusyuk. Ya terus, kana ala sofa al marwah sonamani ahaduma isaf wal akhor na'ilah. Jadi gampangannya anggap mawon teng sofa wonten isaf teng marwah wonten na'ilah. Wa kana ba'dul kufari yuhilluna lahuma. Yuhilluna melakukan ritual nopo ibadah. Falam maja al islamu taharroja kaumun. Taharroja itu merasa enggak nyaman. Apa? Ngerasa nopo? Sumpek. Ngerasa dosa, ngerasa sumpek. Taharroja mongko ngerasa sumpek sopo kaumun ayatufu atau ayat tawafu bis sofa al marwah. Tawaca ayat tufu salah no ayat tawafu ribet ngadepi kowe. Mbok waca ayat tufu ya oleh dulu mume kita fikih ku macane ayat tufu, tapi ning Quran kadung ayat tawafa. Wah pinter aku di bangku aku sinau. Mbok aku mbok waca ayat tufu ya roh ya tawafu. Pandanganmu angel. Wes akeh nyaingi aku lah tapi sinau se. Kok ijazah Mbah Sahel ya. Mbah Sahel bangga mek kula niku. Pernah pernah putu misalnya tuh sering nih balik pulau mereka yo foto-foto putu yo milah kalau apa orang milah di Bali seneng kalau diskusi biasa ya kalau roh bina nih basal gini bebek aku tetap pinter uang aku kayak kiriman rapat untuk kitab nilai ijek pinter aku tak jadi apa mending dibanding sing raro sopo nak pinter ya uang nggak ijemak pinter jenengan tapi kalau mewakili anak zaman sekarang zaman no gitu tadi akhirnya gak kulo lagi pinter kan, oh, tapi kue untuk kiriman kitab karek tuku karek ngaji karek tuku, ya, tapi coba nih zaman akhir kadang masalah, iya. Alhamdulillah tapi kudu dukung aku masalahnya kan kue makili zaman akhir, tapi kudu alim bocomo, pakai coba dok bareng alim, wah pakai coba, ya terus, walam yatruk al adzana li ajlis tizaihi. Wa kadzalika al-ghuswu ma'al fajaru wal fasaq. Nah niki sing unike Syekh Izzuddin. Lah niki sing mulai salah sing teng naskah niki itu gak lengkap. Ya yang di naskah niki Gus Fatah itu gak lengkap. Bener yang di ini entah wae jenengan bos sing bagian lengkap ora. Muga-muga sing lengkap. Ya sing wae sampean sing masalah Gus. Sing masalah sing di amit. Niki mun persis ya.
Saling ngeten nggih, contoh gampang nggih. Enggak tak waca dulu karena ini sensitif, wilayahnya sensitif. Tapi sing maca kula dadi lucu, tapi ini sensitif. Ketika kowe ngusir Belanda, gak irungono sik. Kowe ketika kowe ngusir Belanda, Belanda ya Belanda zaman jajah kita. Itu kita inginnya kan pejuang itu ideal. Misalnya ideal ya wong salat, wong heroik, wong patriotik, ora tau mangan duit desa misalnya. Ora tau nyolong pitik tanggane. Kepingine. Tapi ketika Belanda datang dan yang ikut heroik itu wong sing tau nyolong pitik, nyun sewu tau mangan bekas masjid misalnya. Macam-macam. Cara kowe wong ngene iki mbok olehno jihad ta ora? Enggak jawab. Mbok olehno jihad ta ora? Boleh kan? Karena dia warga Indonesia yang ingin memerdekakan negaranya. Senajan to dekne di masa lalu. Nyolong pitik, mangan kas masjid, macam-macam lah. Ora tau pengajian, panitia pengajian mangane teh akeh mumpung ana masakan besar misalnya. Makanya kadang semangat di pengajian perkara niku semangat ini mergo terus kita itu ngurus konsumsi dene. Lah zaman saya zaman Kanjeng Nabi wong sing wajib jihad ngalahno kekafiran. Zaman itu kafir kan harbi, perlu dicatat tidak semua perang itu dibenarkan Islam, sing dibenarkan perang ngelawan kafir apa harbi. Lho zaman Nabi ngelawan kafir harbi ku yo ora nyeleksi sing oleh perang kudu wong steril, wong sing bebas dari kesalahan. Wong fasakoh yo oleh melok, wong fujar yo oleh. Tentu tidak ukuran kita ini cerita ya. Tentu kita di keyakinan semua sahabat semua itu adil. Artinya dibanding di eranya, apa? Dibanding di eranya. Tapi bukan kita yang ngomong. Ini penting karena ini akidah ahli sunnah wal jamaah. Akidah ahli sunnah adalah semua sahabat itu adil. Tapi piye sahabat dibanding sahabat yang lain kan yono kelase. Masa Khalid bin Walid adil kepada Abu Bakar kan tidak fair. Masa Abu Sufyan kepada Sayyidina Ali. Tapi kita tetap berkeyakinan semuanya adil. Nah, sampai Kanjeng Nabi nanti cerita, ono wong mlebu swarga, gak tau salat blas mlebu swarga. Mergo dekne pertama hari itu masuk Islam, delalah urung kober salat iso ono pengumuman perang. Melok mati. Mulane dakhalal jannah wa lam yasjud lillahi sajdah. Iki contoh wong mlebu swarga urung tau salat blas. Ya Said kan, nah ini cerita. Nah, ada konteks-konteks tertentu yang kamu itu tidak boleh mensyaratkan ideal. Kepingine kita sing lakoni apik yo ngomong ideal, wong salat, wong ra di masalah. Lha saiki bojomu tiba. Tiba ning ratan tengah dalan. Terus kowe iku cemburu bojomu ayu. Sing oleh nulung kudu wong saleh, kiai, wali. Nah orang kok wong sahabat ribet. Iya sedang tipe-tipe strek meneh dol dong yo aneh-aneh wis. Dong ya mulai dong ya. Lah tak waca saiki mengko ribet ngomong. Ya. Wa kadzalika al-ghuswu ma'al fajarah wal fasaqah. Begitu juga perang kadang-kadang kita melibatkan fajarah wal fasaqah. La yutraku li ajli ma yushahadu min fujurihim li anna in qadarna ala ingkari alim hasala ajrul ghuswi wal ingkar. Wa in ajasna hasala ajrul ghuswi wa ajrul ingkar bil qalbi. Wa ta'allamna lidzalik wa tawajjana bi li ajlillah mimma yumahhisus sayiat wa yarfa'ud darajat. Dadi maksudnya ngaten. Ya sudahlah, masjid ini kadang sing nyumbang ya wong-wong sing rondok nyuwun sewu korupsi. Kadang sing nyumbat iki wong masjid-masjid iki kadang sing nyumbang wong-wong rondok fasik. Kepingine kita sing nyumbang masjid ya hartanya halal murni kepingine. Tapi sing halal murni kan jumlahe 2000 3000. Kepengen masjid ora dadi-dadi. Ya wis kowe aja ya maksudnya jare Izuddin wa salam kita yang ngerasa sakit masjid kok disumbang wong macam-macam ya taklam nang ngerasa sakit tapi yo aja terus agama iki wae wong saleh tok wong fasik yo ben melok nyumbang yo pancen yo angel ngelola kesolehan yo angel. Lah misalnya zaman Indonesia dijajah Belanda sing oleh perang iku sing saleh sing tau nyolong pitik tanggane ora usah perang. Misalnya zaman Nabi sing oleh perang melawan wong kafir sing islame wis suwi. Nah islame lagi sedina iso wae luwe mihak wong yo ora ana ngene iku ngono maksude. Dong yo. Awas ana salah paham. Dong yo. Lah misale ngono ora gak ana ngaji. Syarat iki ayu sing ikhlas. Jadi khas iku gak gelem dhuwit bar.
syaratnya ki sengoleh mulang seng apal Wahabi malah rano seng isom mulang. Wis pokoknya urip iku ora usah ngono-ngono. Dadi mulane terus Kanjeng Nabi kadang ngendikan inna wala ya itu hadadin birrajulil fajir. Wong piye-piye iku yo kontribusi senajan to fajir. Dadi niki kula mboten ngalalno duit korupsi di sumbang masjid yo ora ngalalno. Tapi kok ya ora usah terus gak gelem Jumatan mergo ning kono disumbang. Pas-pas nyumbang dituwompo diperingati bareng satu saat ketawa KPK terus jinjuk. Ora usah sok suci ngono, wis biasae urip wis. Biasa wae, biasa wae. Ya pancen wong biasa. Dan ini ngene tapi cara kula luar biasa begitu. Kula nate maos kitab niki di depan Pak Kures, di depan para orang-orang alim niku do nangis, nangis niku. Makanya Wali Songo, kiai-kiai kita ini luar biasa. Kaya apa kecewane mbek tangga wis dilakoni. Lho kula nate niki kisah nyata. Diken ngakitno tangga desa mboten desa kula nembangkep desa ku. Desa ku wis relatif santri. Diken ngakitno tiyang, Gus. Lah niku nanggap ketoprak. Acarane ku jam 09.00, ketoprake setengah 1.00 bar dhuwur. Wong e yo jujur sing utang, Gus, anak kula wakatno, Gus. Wong jenenge rada abangan. Yo. Tapi ana ketoprake, Gus. Tapi ora bareng jenengan tenang mawon. Suwante wae. Jenenge wong ngoten niku ora jenenge ora tau sekolah matolek kan yo akhlak-akhlak ora pati ditoto, ora tau sekolah. Tenang wae Gus jenengan, ora bareng kok Gus. Ketoprake mungkin setengah setunggal jenengan ngangkatno anak kula jam 09.00. Ya. Teko. Lah jenenge acarane setengah 1.00, Gus. Sindene wis teko kabeh. Malah koyo akrab sak mabes ngono. Aduh. Tapi aku kan kiai tenan, aku tahu bangsa maksiat kok ini ora pati nemen-nemen, tapi dite ku yo. Yo kadang nemen kadang ora lah paling gak. Aku lho niku pertama yang ngerasa salah kok aku teko ning majelis seperti ini, tapi tak angen-angen. Akad ala Islami, nak kiai sira gelem teko. Sing kiai iki ngerti syarat saene. Akhire sing teko wong sira ro syarat rukune nikah. Malah wis ketoprak ijene kae gak sah. Ya wis saiki kaya dae malah idroku kulu, la idroku kulu. Nek ora iso ideal ya. La idroku kulu. Terus kula nate juga di desa sebelah ana cerita, Gus ana wong mati iku perkara oplosan. Oplosan. Kiye-kiye kono kan rata-rata nginduk kula. Manjan diin mbah-mbah kula wis kiai. Misale mboten santri kula lah kan santrine mbah, santrine bapak enak Gus kan ngoten. Misalnya kalah umur menang bayi. Kaya kula ne bekas atas ini rasungkan, sungkan badola asli. Enak Gus iku rada iso go bae ngoten. Aku lho nak teng Rembang nggih ngoten, misale gowo Bapak Banjo Salim kok wonge umure bapak go Mbah Sidik, Mbah Durrahman. Ngono cerita. Kula kancane abe jenengan. Tapi murid buyute jenengan ajek menang aku. Udah teko tengen kula. Gus niki sepundi matine iku oplosan. Kula kiai mriku nyolati mboten. Ya salati wae, tapi aja akeh-akeh. Mergo nak kabeh wong saleh ora teko, nanti ada ritual baru dalam melepas jenazah. Wong iku komunitase wong fasik. Lah misale didusi towak. Terus mendeme didekno. Perkarane wong saleh-saleh ora gelem teko. Ya wis kowe teko niati ngregani syariat Islam nak jenazah didusi, disolati, diadepno kiblat. Dadi kowe nekani syariate Allah, ora nekani jenazah sing mati oplos. Kok sekali kira teko, engko sing teko komunitas mereka saja kan mereka akan bikin cara baru. Akhir nggih Gus, cocok. Iki cerita, dadi piye layu trokul hakuli ajlil batil. Ya iki setuju ya. Wes pinter ya. Ribet iki guys. Ya dadi kudu yakin wong la yutrakul haqu li ajlil batil. Jadi begitu juga seterusnya. Mulane dewe Imam Nawawi nek ana wong mati bunuh diri, mati oplosan, tetep wong kon do melok teko tapi aja akeh-akeh. Nggo syarat jenazatul muslimu dirumat cara Islam. Tapi khiyaru ahli orang-orang penduduk terbaik nak iso aja teko ben tetep dadi farik bena saleh wa toleh. Dadi kiai sing ngrasa tok ngrasa wali api ora teko. Mergo nak teko kok bedane apa mbek jenazahe kiai? Oplosan kiai akeh yo teko, sing wali kiai akeh yo. Terus famal farku bena huma kan yo ribet. Dadi
jadi kiai-kiai sing ngerasa top ya paham ya atau mengetopkan diri semuanya mereka nak kiai-kiai top tekong kok ngomong kan jebule kiai top ya bisa tekong yang wong mati oplos ya tapi sing ora pati top paham ya iku tekong ben tetep dilaksanakno ne syariat Islam. Tapi sing khiyaru ahli al-qarya nah iso ora usah teko. Guling-gilingan ben al-fariq ben ana wa ben ahli toleh utawa ahli ben saleh wa toleh. Iku setengah-tengah. Dong ya. Dong ya. Oh, dadi ngaji tenan. Susah yo pinter. Wa hadza fi khilafi sabbil asnam idza atta ila sabbir rahman. Waqad ja'ala Rasulullah min al-kabair ayat subah rajul abawaihi bi ayat subah abarajul fa ayat subah abah. Terus ini kula hormat Mbak Minan, hormat Mbak Dullah, hormat Bapak kula, Ibu kula dan sedang keluarga kajen. Cuma kula kajen semua muter-muter, kula turunan kajen sing muter teng Damaran Kudus, muter Lasem mergi riyen pertama pindah saking Kudus teng Lasem mergi buyut kula nikah keluarga Lasem. Suwe-suwe nikah keluarga sedan terus suwe-suwe dugi narukan. Jadi kula niku keren. Kau bos luyuran tu tinggi. Tapi kalau namung cerita bila nyebut mbah-mbah itu penting. Bena alim rasombong mergo ngerti kudungane mbah-mbah. Maknanya ki ijazah kabeh wong soleh mesti Allah nyebut zuriatam pak duha mingkat. Kuiling-ilingan soleh itu sono sini rakati. Orang kok kue terus soleh lawaran itu orang mbah-mbah itu tirakat. Tapi sing orang duwe mbah-mbah soleh anggap bae Nabi Adam alaihis jadi kue nak orang duwe mbah-mbah mutamakin durna nih nanti ketemu Gus Fatah nih Nabi kurang dur Gus, kurang dur maksudnya jamaahna jamaah aku apa abunan apa ada kowe nak ketemu aku ning Mbah Mutamakin ra iso ning Sunan Ja'far Shadiq misalnya ra iso seneng tunggu lametung yo ra iso ning mergo wis sitoke tunggu lametung angling darma sing sitoke wali misale tapi kula kok liwat iki wis kok terus ya terus nose lah kok insyaallah ketemu ning Adam kira sak takut lah kula sing kobil dabil ya jago yo ngilo to ra imu kok bareng Nabi Adam juga timbul lagi Gus niki sing jawabku yo ngilu tuh angel temennya. Ya terus niki guyon tapi ilmiah. Kaya layu trokul haku li asil batil. Jadi nyun sewu misalnya orang mati kendat, mati oplosan, ono wong terkenal nakal asal dene Islam tetep kudu ono sing nyolati. Niati nekani syariat Allah yaiku wong Islam kudu di sholat. Ya soal kok dene disiksa wa mayamut walam yatum min dzambi fa amruhu mufawadun. Lalu apa kok pikir kok goblok era pangeran kok ribet. Wong jelas kok ide alisuna wa ma yamut wa lam yatub min dambi fa amruhu mafawadun rabbi kita mau jaga syariat Islam iki mlaku iku mau didusi nganggo banyu aja sampe nganggo toa. Paham nggih? Dikafani diadepno ngulon turun miring aja ngadeg. Dong nggih. Dadi nak takoki malaikat mukar nakir, kowe wong saleh kok nekani wong oplosan. Nekani syarat Islam. Nak wani yo sentak nekani. Dipendem ngene iki bener mergi kula dugi. Sampeyan kudu mikir ngono bareng ngamuk. Nak ke wali insyaallah gak apa-apa. Nak ra wali dihanjuti. Wae kok ide apa la yutrakul haqu. Nggih, kok ide wae nggih apa lo sak nasar mawon nggih. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yatufu bil bait wa yusalli wa fihi alas. Waca ping telu. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yatufu bil bait wa yusalli wa fihi al-asna. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yatufu bil bait wa yusalli wa fihi al-asna. Lah iku terus ngakhirno kok ide apa la yutrakul haqu li ajlil batil. Mun ge alfa. Subhanallah, kita sudah dengarkan bersama-sama kajian dari Kiai Haji Ahmad Ba'udin Nur Salim yang biasa dipanggil Gus Baha menjelaskan bahwa banyaknya fitnah di akhir zaman, saling menyalahkan, saling menuding sana sini, mudah-mudahan bisa membuat kita sadar bahwa kita semuanya sebagai umat manusia tidak pernah luput dari
dari salah. Terima kasih untuk saudaraku semuanya. Mudah-mudahan video ini menjadikan gambaran atau contoh agar kita tidak tergolong orang-orang tersebut. Semoga kita semuanya selalu dalam lindungan Allah, dilimpahkan rezekinya, dimudahkan segala urusannya, dijauhkan dari bala atau segala penyakit. Terima kasih, semoga ilmu kita bertambah dan ilmu yang barokah. Kita belajar, kita ngaji bareng tentang beragama yang lebih baik lagi. Terima kasih, semoga kita semuanya selalu bisa ngaji bareng, golek ilmu. Terima kasih supportnya untuk saudaraku semuanya. Kita semuanya bisa ngaji bareng. Bila mana ada salah kata, kami segenap admin sebagai umat manusia biasa tidak pernah luput dari salah. Oleh sebab itu, mohon dimaafkan. Terima kasih yang baru bergabung. Bila berkenan bisa like, subscribe, dan komen. Dan nyalakan lonceng notifikasinya. Agar kita bisa bertemu lagi ngaji bareng golek ilmu. Terima kasih. Sampai bertemu lagi di video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.